ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Ora nyono babar pisan kok merucut saka petunganing dina. Monggo aku lagi nglumpukke para cantrik manguyu jejanggan. Para abdi-abdi kinasihku, monggo petunganku dina Setu kuwi mesti ora bakal udan. Iki kok malah ngerji. Ning ora dadi sabab tumrapaku sing jeneng udan kuwi barokah Hyang Mahanasa. Sing tak caketke muridku loro sing tak tresnani Anoman karo Antasena. Man padha kanthi harja sapraptamu ngadhep ana ing ngarsaning ingsun tansah pinaringaning kawidadan nyuring sambikala Premban. Mangya widodo sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk Premban. Ya tak tampa sesuk meneh nek arep sowan aku andukan ya man mriki ora klebus ngecepes kaya ngono munggah neng pendopo pengestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripi dayan ing kasantosan pangestu paduka sang Premban amawah ana kabagyaning gesang kula Antasena padha harja sapraptamu pengestune simbah Sabdawala slamet tekaku Mbah niring sambikala praptaku aku ngaturke sembahku katur ngersaning simbah Sabdawala tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pengestuku tampanana ya Antasena kula pundi tak pundi ndadekake jimat paripih dayanana ing kasantosan prayogakna nggonmu ngadhep Antasena wis ora kurang kepenak praptaku ning ngersaning simbah Sabdawala. Ha iki ngene jroning pepanggihan ana ing pendopo pertapan ing Kembang Sore iki apa ta sababe dene aku nglumpukke sagung para cantrik manguyu jejanggan ingkang padha mangarsama ana ing ngarsaning Begawan Sabdawala mung loro sing tak caketake ya kuwi Anoman karo Antasena. Ora kok perkara aku kuwi pilih-pilih karo cantrik-cantrikku ana sing tak mban cindya ana sing tak mban siladan kuwi ora. Mengko ndak ora prayoga kedadiane jernyatane kabeh cantrik sing suwita marang Begawan Sabdawala kuwi tak padha kabeh tak timbang ora ana sing tak bedak-bedake ora ngomongake ing saka para kawula ora ngomongake ing para saka piyayi ana ing kene iki derajate padha ya kuwi padha-padha lisuwita marang Begawan Sabdawala. Inggih Premban namung ndadosaken kodheng raos sing manahipun ing abdipun Anoman sabab menapa kula dipun caketaken sowan kula ngersanipun Premban Sabdawala merga piranganing cantrik sing suwita marang Begawan Sabdawala sing turun piyayi luhur iki mung ana loro siji ya kuwi Anoman loro ya kuwi Antasena. Sapa sing ora weruh Anoman kuwi gembong Mangliawan biyen senopati pengpengan jaman Prabu Rama Wijaya tau tate mbedah negara ketemu karo Dewi Sinta. Anoman ki persasat jagat dengan keberbeken marang jenenge Anoman kabeh padha ngundangake marang kaprawirane Senggana ya Anoman. Inggih menika ora namung crita aja ngono sing jeneng lelakon kuwi akonana merga nek selak kalau lelakonmu tegese nggo nutupi kewajibane urip kuwi durung sampurna mekaten Premban. Ya dene angka loro Antasena sapa sing ora ngerti Antasena nadyan wong ndugal kewarisan nuwun sewu Antasena kuwi wong putra piyayi ning ora ngerti tata krama ora ngerti unggah-ungguh ning pancen dadi jati dirine Antasena iki kaya ngono kuwi nek ora kaya ngono dudu Antasena. Antasena kuwi anak Raden Werkudara. Raden Werkudara anak Prabu Pandhu. Sapa sing ora ngerti karo Prabu Pandhu Nalendra mustikaning jagat. Sapa sing ora tepung karo Prabu Pandhu mula Antasena kuwi wayah Prabu Pandhu tegese Antasena kuwi isih trah piyayi. Antasena karo Anoman kok do suwita karo Sabdawala. Sabdawala kuwi mung pendhita gunung. Aku ora duwe kawruh apa-apa, ngelmuku cethek. Kawruh weda ya ora tuntas, kawruh kebatinan aku ya ora iso. Ning kok do ketayalan tekan nereng-nerenging gunung kene padha sita karo Sabdawala iki janjane sing tok goleki apa?
sing tok goleki apa aku tak takon. Yen Anoman butuhake kawruh kasekten, aku nyatane sakjeke urip ora tau perang. Tegese kawruh kasekten aku ora duwe. Yen Antasena kepengin kawruh babagan keperjuritan semono uga aku ya ora tau tate dadi perjurit. Mula nek kowe tekan kene iki janjane kowe kleru dalane. Aku ora duwe kawruh apa-apa, mongko racak-racake sing do swita karo Sabdakala kuwi ming para kawula sing pegaweane olah tetanen, piye carane nandur sing apik, tukule ya becik. Kuwi aku iso kandhan-kandhan ora ketang sithik. Ning sing swita karo aku kok pendhita karo satriya sing wis kondang kaluka. Iki mengko nek ana pitakonan saka kowe terus aku ora iso wangsulan, mongko dimirengke para cantrik semene akeh apa ora jeneng gawe kucem asmaning Begawan Sabdawala. Mula sadurunge kowe aku dadi muridku kanthi sah. Kowe tak takoni jane niatmu apa? Karepmu apa? Kowe swita karo Sabdawala. Nuwun sewu Pramban. Saking pangertosanipun ing abdipun Anoman lebet lan botenipun ngelmu sang pinandhita menika boten katandha cumandha ing pandhita menika kala wau. Nadyan jengandika sang Sabdawala menika mapan wonten ing Arga, mapan wonten ing pagunungan. Nanging tumrap kula inggih lebetipun ngelmu menika boten katandha papaning sang pinandhita. Mongko sareng kula tingali jebul nadyan jengandika menika sarwa sarwi kujiwa nuwun sewu raganipun, nanging gimbul ngelmu ingkang sakalangkung kathah. Ning kowe wis dadi pendhita, nadyan kula sampun dados pandhita mataun-taun menapa lepat kula tansah anggayuh puwing kawruh angudi undhake ngelmu. Monggo tumrap Anoman menika tiyang gayuh undhake kawruh ngudi puwing ngelmi menika boten katandha dhateng umuripun tiyang menika kala wau. Menawi tasih saged kumrimbyah hastanipun jumangkaken suku saged ngulir budi ngasah kadiwasan, tiyang menika dipun dawuhi supados gayuh ngelmu sak kathah-kathahipun. Kowe lha apik penemumu kuwi. Ora kok dume wis tuwa terus ora gelem gayuh ngelmu, kok ora gelem sinau. Wis tuwa ya arep ndi neh ora ya mudar. Ha iki penemu sing ora apik. Ngono. Sing jeneng wong gayuh ngelmu kuwi pancen manut, aja manut karo umur, ning manut karo kumrimbyahing tangan jumangkaing sikil. Nek tangan isih sentosa, sikil isih sentosa, pikiran isih iso nampa ngelmu, kenapa tidur? Kenapa tidak? Kenapa tidak? Kudu nggayuh ngelmu. Inggih Pramban. Ya, tak tampa. Lah saiki Antasena apa? Niatku ora kok kepengin gayuh ngelmu, Mbah. Ning aku mung kepengin jembarake srawung. Monggo Penemban Sabdawala simbah kuwi srawunge akeh banget. Murata gage sawangan. Nadyan iki pertapan ana ing dhuwuring parden nanging akeh para kawula saka adoh-adoh kang padha swita marang Penemban Sabdawala. Mula yen aku srawung karo Penemban Sabdawala mesti bakal akeh srawungku. Dasarmu apa kok urip kepengin akeh srawung? Tumrap Antasena timbane aku akeh bondo luwung akeh srawung. Tinimbang akeh bondo luwung akeh srawung. Tumrap aku ngono. Mergo wong kang tanpa srawung, wong sing ora duwe sedulur kuwi uripe rekoso. Nadyan kebegan brana picis akeh bondo donyane, derajat pangkate dhuwur. Ning nek disirik tangga teparo kuwi uripe ora bakal iso kepenak. Ning nadyan sarwa kekurangan nek srawunge jembar kancane akeh, nadyan ora duwe bondo donya ning persasat rasane kaya wong sugih dhewe sak jagat. Wah, jan apik kabeh iki. Anoman penemune ya apik, Antasena penemune ya apik. Mula ora ana alasan aku tak nggo nduwa karo karepe Anoman karo karepe Antasena mbalak lehku dadi cantrike Sabdawala. Menawi ngaten sowan kula dipun tampi iki lho Penemban. Nek ngono sowanku ditampa, Mbah. Sowane Anoman karo Antasena tak tampa minangka dadi cantrik ana ing pertapan Kembang Sore. Waduh, ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Dene Penemban sampun keparengan nampi dhateng pasuwitan kula. Aku yo ngaturke panuwun, Mbah, dene simbah wis kepareng nampa pasuwitanku. Kejaba saka kuwi syarat sranane wong
ngawula kuwi aku tak takon apa? Kula mboten sangu brana picis nanging sangu kapercayan. Kapercayanmu karo sapa kalian Penemban? Kula mboten badhe selak menawi dipun utus wonten pundi kemawon tandha bektinipun sarana ngestu padha dawuhipun Sang Wiku Debya. Najan kula kadawan minggah gunung jegur segara menawi penyembahan ingkang paring dawuh kula sendika ndederek. Nadan aku mbok dawuhi mbok nggawa barang sing abot mlaku sing adoh aku ora bakal selak, Mbah. Waton Simbah Sabdawala sing paring dawuh aku bakal ngestu padha dawuhing Simbah Sabdawala kuwi mungguh ubayaning atiku Simbah Sabdawala. Handra ingkang puspitarum kasiliring samirana mrip sekar kadung nas kandanya maweh raras renaning driya saiki wis cetha sangumu ya wis bener. Wong Suwita kuwi sangune ming madhep mantep. Wong Meguru kuwi sangune ming percaya karo madhep mantep. Mergo tanpa kapercayan kuwi sing jeneng Suwita kuwi ora ana apa-apane. Inggih Penemban. Saiki aku tak takon karo Anoman. Mumpung ana mirunggan wektu sing prayoga ora ketang sedidik, aku tak takon, aja nganti aku duna dungkap. Janjane kowe sowan mrene Suwita karo aku iki mesti ana pitakonan sing bakal mbok takokke karo aku. Upama kowe matur ora, kuwi jenenge kowe nggara yatimu. Sing jeneng wong kuwi gara karo ora kuwi ditonton saka gligaping paningal. Nek mripate tajem kuwi tegese jujur, ning nek mripate ora tajem kuwi tegese gara. Inggih. Monggo wit mau kowe tak dangu maturmu gligaping pangelmu ora tajem nyawang marang netraku. Kowe jane duwe gegembolaning rasa ing bakal mbok suntak marang Sabdawala. Coba kowe matura karo aku, kowe arep takon apa? Waton pitakonmu iki iso tak wangsuli mesti aku bakal wangsulan karo kowe. Penemban. Estunipun wale-wale menapa kula menika sampun kewawoken. Kula menika sampun kewareken nyumurupi dateng gelaring jagat. Panjenengan prisa piyambak kula menika gesang sampun mangabad-abad laminipun wiwit Sang Rama Wijaya ngantos sak mangke sampun gumantos jamanipun para Pandhawa. Kula menika sampun keladuk yuswa ewadene gumuning manah kula. Kula menika ketasih dipun paringi kasantosan dening panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Nuwun sewu Penemban. Menawi dipun keparengaken lajeng telas tulisipun Anoman menika benjang menapa lan pejah kula menika mangke mangsa kala menapa kula nyuwun dawuh saking Paduka Penemban. Wo lha kok abot. Pitakonmu kuwi nek tak wangsul iki njlomprongke awakku. Lho, sebabipun menapa? Aku iki ming pendhita lho, Man. Aku dudu malaikat.
nek kowe takon perkara pati urip karo Sabdawala kuwi padha karo nek aku wangsulan kowe njlomprongke awakku akeh wong sing mestani lho kae Sabdawala kok ngerti pati uripe Anoman apa Sabdawala kuwi ponakane sing gawe urip lah kuwi ning kono kuwi bahayane ning kono kuwi mula wong nek ditakoni karo wong nek arep menehi wangsulan kuwi dipetung mengko wangsulane kuwi menimbulkan pro kontra apa ora nek pancen ndadekake gegering para masyarakat kuwi ora perlu diwenehi wangsulan lah iki arep tak omah-omahi dhisik lek aku menehi wangsulan karo kowe arep tak omah-omahi dhisik saiki aku tak takon karo kowe kok kowe jeleh urip ki janjane nalare piye sampun kedangon anggen kula gesang kose wong lara wong masuk angin kae nganti dadi dijaluki tulung karo tangga teparo kon kerokan kuwi ming perkara kepengin waras iya ta iya ana wong lara nganti diplayokke ning rumah sakit aja kok wong kok ra iso lara rumah wae iso sakit penembahan menika kok gawe geger para cantrik ayo nggo swasana larang udan ngene iki sok nyenget rasane inggih wong lara kok diplayokke ning rumah sakit kae beteke ngopo pengen waras pengen iso nyawang karo anak putu lah kowe iki nuwun sewu diwenehi umur dawa kok gresula karo sing gawe urip kowe tak kandhani ya wong urip ki dagang tuna andum bathi nek bathi-bathine sapa sing didum nek tuna sing dibakul apa kowe kudu kelingan wong urip ki tanpa pawitan apa kowe biyen nalika urip njaluk karo sing gawe jagat utang nyilih ora to kowe ming saderma nampa urip kowe ming diparingi karo sing gawe jagat wis man kowe urip dadi Anoman perkara umur diwenehi pira kuwi manuta karo sing menehi urip aja gresula to racak-racake menungsa kuwi gresula jroning nglakoni uripe gresula mongko wong urip ki wajibe nek wis nampa urip ya kudu wani nglakoni uripe kanthi tewajuh tegese melarat ya wani sugih ya wani ngrekoso ya wani kepenak ya wani kuwi wong sing iso nampa karo uripe inggih ngono nek kowe lagi sugih aja lali kowe ngucap syukur nek perlu kesugihanmu didumke marang sanak kadang mitra kawruh tangga teparo mergo kayamu iki dudu kayamu dhewe ning wajib dirasake karo sanak kadang kiwa tengenmu inggih nek kowe rekoso kuwi aja gresula sing jeneng wong rekoso kuwi diwenangake budidaya mongko budidaya iki kudu disertani donga tanpa pambudidaya mbok nganti ndrewili dongamu saben wengi ora bakal kabul mergo ora budidaya donga disertani pambudidaya kuwi bakal diparingi dalan karo sing gawe jagat semono uga pambudidaya tanpa donga muspra tanpa guna lha iki dicake ha pendak bengi kowe nang nggon sepi terus ya Allah mongko ora budidaya aku muspra tanpa guna ning nek kowe budidaya aku pengen kaya ngene aku budidaya ngulir budi ngasah kadewasan disertani donga Gusti paring kanugrahan Nyo Anoman lancar rezekimu ngono mekaten iki lho ra kuwi mau jenenge dijeri wong urip mula wong urip ki aja sok gresula diparingi umur dawa matur nuwun diparingi umur cendhek pasrah karo sing gawe jagat ternyatane wong urip tanpa pawitan sak mangsa-mangsa dipundhut monggo sak mangsa-mangsa diparingi yuswa dawa ya kuwi kudu ngucap alhamdulillah aja gagas pati ki sing duwe sing gawe jagat ngono kejaba lampu pati uripe lampu ki nang PLN nek pati uripe menungsa ki sing gawe jagat inggih penemban iya sing gawe jagat ki wis ngedhep saklar pirang-pirang kae saklare wong urip kuwi Tugiya Jumadi lan sak piturut iki saklare ana ketoke isih tenguk-tenguk ha iki wis wancine mati klik kowe arep lagi waras awake glekek modar wong sing duwe urip wis ngersake kowe ora ana dadi ora usah dadak ngresula aja tok pitung sesuk uripmu ki tekan jaman apa ora usah tok pitung urip ki dilakoni kanthi tewajuh ngisi jroning urip yen wis duwe anak duwe bojo goleke sandang pangan anak bojo yen duwe pakaryan netepi pakaryane kanthi tewajuh kanthi apik kanthi becik
syukur iso rampung pakaryane, rampung le ndarmake anak bojo sarta goleke dhuwit anak bojo, goleke rezeki anak bojo. Nek wis paripurna iso napake anak putu, wis rampung darmaning urip, sak mangsa-mangsa dipundhut wis lega. Inggih, mekaten ki Lurah. Matur sembah nuwun. Sampun lega. Menawi ngaten kula mboten dipun pikantukaken nyuruh wedhaken babakan gesang kula. Ala mbok pendhita sak jagat iki nek tok takoni meca ora bakal iso wangsulan nek kowe takon sesuk uripmu tekan sok kapan. Mergo kuwi sing ngasta sing gawe urip. Mekaten. Oh inggih, matur sembah nuwun. Antasena arep takon apa? Engko nek aku takon simbah duka. Ora. Aku wis 3 dina iki manjerangka ora tau metu, Mbah. Kula trondolo pendhita pengpengan nampu ming takoni nomer. Aja sok tuku nomer, kowe iki satriya. Ora entuk, Mbak, ora entuk. Kuwi haram. Upama entuk rezeki sing karam. Ya. Aku nglakoni dhewe mbiyen jaman aku jek nakal ya aku nglakoni dhewe. Tak rewangi turun jaratan ming golek rong angka. Ya diwenehi apa? Diwedeni karo wong gedhe dhuwur. Lagar tak tembungi wonge muni aja sok tuku nomer, aku madine mergo nomer. Mulih aku ora sida tuku. Oh la iya, mula aja sok kaya ngono. Wis pokoke aja sok tok lakoni. Sampeyan satriya, nek satriya sik tak nyemprot walang sangit sik. Iki aku nganu ya trauma nek karo walang sangit iki nek liyane wae aku ora apa-apa. Iki anggere muni nemplok nang mripat ngono nguyuh. Pedhese ora jamak-jamak, mula aku dendam. Aku anggere ketemu walang sangit ning dalan iki tanpa taliwara langsung tak uyuhi kok. Mbales redeke nguyuhi mripatku. Oh iya, Mbah. Lah mula saka kuwi aku njaluk kanthi banget yen pancen panjenengan wis padha mantep suwita ning ngersaning Begawan Sabdawala ya wis anane lho ngelmuku. Perkara mengko kowe entuk-entukan apa ora nggonmu suwita mau gumantung karo madhep manteping rasamu nggonmu suwita. Mergo apa-apa kuwi nek tinambaran madhep mantep lan kapercayan mesti bakal entuk-entukan. Ning nek apa-apa kuwi tinambaran ati ingkang ora mantep, ora madhep, tegese setengah-setengah. Nggonmu percaya karo Sabdawala ki apa iya apa ora? Ya nek upama ora entuk apa-apa aja ngluputke Sabdawala anoman karo kowe Antasena. Ucap kacarita nalika semanten dereng paripurna sami Mbah Wacana Begawan Sabdawala tinampi ninggih putra cantrik sang anoman sang Antasena dados kula mangke geger madaning sak jawining petrabaan sami alok wonten alindring ing minggah madaning pendapi pertapan ing Kembang Sore. Tanah sanes kejawi namung nate Mandura Prabu Baladewa kajeraken patih Praguta Galea miyak kang samya sumewa sangga para cantrik mangayu jagat.